Ya ora mandul, Mbok. Ya Gimon iku sing tolol. Lah tolol apa asene cerita sing genatalan nang mbok niku niki. Tibake lho, Mbok. Gimon sakmono tuweke, sakmono daploke gurung sunat. Delalene iso pancet moler kaya semangka gondok ngono, Mbok. Aduh, Biong. Sakmono gerange ku durung sunat anak. Mbok. Lo. Lapa kok niki kok nangis? Gimon niku lho, Mbok. Aduh. Kene lumba. Apa kon masuk kon iki digepuki nak gimana apa nak? Crita nak. Ya Gimon niku lho, Mbok. Lah iya nak, apa sih gimana apa kon dikapakno nak? Mergane, Mbok, aku rumah tangga pirang-pirang puluh tahun gak iso duwe anak. Dualah nak. Yo sing sabar yo nak. Kapan kon delokno mandul tarik iku? Ya ora mandul, Mbok, ya Gimon iku sing tolol. Lah tolol apa asene cerita sing genatalan nang mbok niku niki. Tibake lho, Mbok, Gimon sakmono tuweke, sakmono daploke gurung sunat. Delalene iso pancet moler kaya semangka gondok ngono, Mbok. Aduh, Biong. Sakmono gerange ku durung sunat anak. Iya, Mbok. Aduh, lah mergane, Mbok. Ben kate hubungan ambek wong wedok iku lampu mesti dipateni. Tak uripi iku lho gak oleh, Mbok, nang Gimon. Aduh alah nak kok becik temen Gimon niku. Kon sing sabar ya. Paling arek ya isin mergane lampune gak oleh diuripi nek pas wae ngono iku. Mergane nak kon iku cek angele duwe turun ambek Gimon. Tipake Gimon iku durung sunat anak. Wis Mbok, gak iso mikir maneh aku. Oke, wis kaya ngono iku lho. Oh ya wis nak, wis ae mlebu. Tenang no pikirmu di jero ae. Aja ono dik kene. Duh sing sabar ya nak, anjir kok gak penet temen Gimon iku. Oh sapi kurek. Gak usah lek mangan ngene iki. Mosok sapi loro sedina mangan 10 pikul iku lho. Apa sih? Nanti ada kure. Enak pilih ini mang. Nih, kon temen arekku ah. Arik. Takoni semawur tapi takoni kok dadi menengah iso kon iki kabeh-kabehane. Bisa takon iki. Di mana mu? Beres kon iki. Aku menengahin kayak gini. Lu, dikelatar hari kiri. Kelaparan tak kon iki. Harus sak meneh gede ini rek asih dikeletak. Darum bisa. Kon iki lek kelaparan mbok ngomong ngopi tak tukokno miliar ta opo kon iki. Biasa kon iki. 170 masih ngene iki. Kayak gini kon iki. Nang patok ono nggen kuwi. Kan mana mari kita kayak paju kan yo. Kayak garuk kan mari salah kon. Duh mana rek is. Kau gini. Biasa kok ni. Itu kan apa dhewe sini. Arek kok dadi gadak. Sampai ampun itu gini. Loh. Aduh. Keris paling biyen iki sing digawe pandi. Kliru paling. Berbondol rek. Biasa lah karena rek. Aduh. Lah rek keteng luwe-luwe.
Burung sarapan gurung apa aku? Golek sarapan nandi ki, Rek? Kok ten luwe-luwe. Gak ngurus ngene iki. Mana kok dhewe li? Mana kok dhewe kon li? Hei, Mon! Melok! Hei! Hei! Bantu temen rek, wedon. Dan ono. Kok bager temen, Don. Bare iki lapo sih, Mon? Ayo, Don, lapo. Lah kon dhewe lapo? Aku ya melok kon ta, Mun. Lagi ya melok kon. Loh, lah ceritane kon mlayu ku mangono apa sih? Oh iya, Don, lali aku. Wong aku mangkate kabur. Loh, lah lapo kon kabur-kaburan maneh ku? Koyoke wis didolno kalung gawe nyauri Lukas nang mesti kon. Dudu perkara iku, Don. Sing ambek Lukas wis beres. Saiki aku terno nang Pak Jono. Loh, Pak Jono? Lah kate lapo kon nang Pak Jono iku, Mun? Wis ceritane panjang, Don. Gara-gara winane kok lho. Duh, wis mbari nika wis tak kandhani sih. Nek nang barang ngono iku aja nemen-nemen. Kon gak pokok bolong kon nyes ae. Lah enak, Don. Wis, Don, saiki terno aku rono. Enak ya enak. Terus lek nek simplintis ngene iki ya apa? Aku wedi asline kate ngeterno kon maneh, wedi dipai wong nembong. Wis tak Don, ayo dilu ae lho. Wis semua aku, Mun. Soale lek penyakit hip iku gampang nular. Wis ayo karuan tak jaukno tombo nang Mbok Marlena kono lho, tidak diboboki. Kon nek gak gelem tak banting lho, Don. Jangkrik. Wis semomo. Biasa lek penyakit splintis iku nular, Mun. Ya lek aku cedek-cedek kon ketularan. Wis, wis Don, ayo diledon. Oh. Jangkrik. Duh, ya apa iki rek, lak wani tak aku sunat dhewe iki. Don, terno. Musola ket biyen kok gak ono perkembangane rek pembangunane. Gak mari-mari. Pasir ket biyen sakmene ya sakmene ayo ora kepasang blas. Iki opo wong-wong iki? Tapi kate nyalano wong-wong, dana iki ya ndak golek. Ya sakaken pisan lho wong-wong. Duwe karepku tak puter gawe usaha. Tapi ndelok musola gak mari-mari. Konoe Pak Moe le. Cek gawe pembangunan musola. Gak wurung mati ora gawe dhuwit. Aja disebuli tok ta lah. Malah kobong kayu sing dipanggang iku. Tak kira main nabung pisan, Mbok. Ya ora, wong iku jagane lek adang kok. Wis deres, Mbok.
Ya, rada deres udane ancene, Nak. Aja ngloyong ae mangkane kon iku ngenteni telo iki lho enak. Oh, Joko ndek ndi men, Mbok? Dene tekalane Pak Jari kono, njukuk loro aku mang. Oh iya. Enak le iki, Nak. Ya enak, Mbok, wong ngono niki. Kok ana Kentucky ya enakan Kentucky, Mbok, karo iki. Adah kon iki, mbok sing diakehi syukure iku. Kon gak ngerti, Nak, mbokne biyen. Untung-untung lek telo ngene iki, Nak, lek jaman biyen iku nemu babone bote iku lho wis bersyukure nemen. Apa sih, Mbok? Babane mbote iku? Ya kedu gede-gedene buritan iku lho, Nak. Mosok kon iku gak ero. Ero, Mbok, sing tak gawe montor-montoran iku ah. Ya iya ya iku, mboke ben godhok iku, Nak. Duh, kon iku lek kurang ngalum. Rasane nang ilat jan kranyap gatele pasamu. Enak tapi, Mbok. Ya enak wong ngono mek iku, Nak, biyen. Ya gak apa-apa, Mbok. Disyukuri ae. Wong urip di dunya iku gak abadi. Ya iya, Nak, ora muluk-muluk. Wong urip di dunya iki lho mek mampir ngombe. Lah iya, Mbok. Iki lho mateng. Iya, Mbok. Oh, iki enak, Mas yo mek telo tok ngene iki pokok disyukuri ku rasane iso nikmat. Nyo, rada panas. Panas, Mbok. Kene, tugelen dek kene. Kembuk isan. Iya, Mbok. Duh, weteng luwe-luwe kate njaluk mangan nang bekmer udan. Kemerucuk kadung ngiyep sih, ama jole. Apa sih? Waduh. Waduh, Kang Delmuk dislametan rek, sinomane sinumpuk. Sepedae sak menike. Belek piro ya ngono iku? Kok gak tuku sapi nang aku ndek omah lho sapi poel-poel. Mimbruk ta ndek omah. Tapi lek udane ngene iku lho, bagaimana Kang Dul ini? Nyacak sih rek, saken Kang Dul. Tapi tenang aja Kang Dul, masih udah ngecek lek rezeki niri kok gede. Cacak menilai gak sedeng-sedeng. Camat dadakno. Apa maning jenenge rohimiku, rohimaku kuwi. Rezekene ku ngaritok bendina. Wis tenang aja Kang Dul. Riko tak dongakno slamet sak keluargane kabeh wis paron, besan-besan iku karo Sunaria. Mbok anake sapa gak ero jenenge iku. Wis tak dongakno slamet kabeh wis Kang Dul acarae sampe mari. Aku ingin ngerungokno ceramahe Kang Hasim, Mbok. Ndek kitab Ihya. Nerangno apa ngono iku nak wonge? Jare Kang Hasim, duwe ambisi sing dhuwur karo cita-cita sing sundel langit iku ora apa-apa, Mbok. Tapi ya kudu eling telung perkara, Mbok. Apa iku nak? Siji, wong gak bakal selamat teko mati. Sak kuat-kuate umat iku ya mati, sak soge-sogene umat iku ya bakal mati. Iku ngono wis vonis, Mbok, kari pelaksanaane tok. Terus, sing nomor loro nak? Loro, gak ana papan istirahat dek dunya iki, Mbok. Kabeh iku serba ewo, tergantung awake dhewe iso nrimo apa enggak. Soale, Mbok, dunya iki duduk tempat istirahat sing sak benere. Lek Riko nganggep dunya iki gawe penak-penakan, istirahat sepurane, Mbok, Riko salah tempat. Terus, sing nomor telu apa nak? Jarine mang ana sing nomor telu. Sing nomor telu, Mbok, Riko gak bakal slamet teko omongane wong liya. Aja elek, Mbok. Apik iku lho dadi guneman. Iki ngono, wis kodrate wong urip di alam dunya, Mbok. Pintere ta lah anakku lek dalil. Ya cocok nak, besok kon iki lek dadi Gus Ceper, dadi kiai. Wis kono pangan telone aja dalil ae. Apa, Mbok? Wis pangan wis. Enak. Enak, Mbok. Ya wis lek ngono, genine iki tungguken, mboke tak golek micin dhisik ya, Nak. Engko mbake waran nek mboke nang toko ya. Ya, Mbok, siap. Oke, wis aman.
Aduh, udan kok yang seger rek rupane. Enake iki udan-udanan, asik bisa pelorotan di sore kayu. Tak dari sini. Gair kok kamu, kok malah gawagang ini sih kok iku. Yang gawanteng iki malian. Gak kaya apa sih Jam? Wong padha ae ngene kok. Podo ae apa nih sih kamu? Long banyak yang berbeda ngono. Pakaiannya api, celananya api, sepatuan botak, kacamataan bareng. Sing delok isi api ah. Podo api rek. Wapi lek iku mat. Wong larang. Wes seru Kang Mul lek dilarang. Aku biyen ya tau duwe ta. Dure iki Didi. Tapi apa nekku? Ya, api saya tak ndek omah larang ta. Mosok kon tau duwe kaya iki Jam? Ya duwe ta, lawareng ta regane biyen iku. Piro? 17.000 ta. Lah wong iki 450 kok 17.000 ya apa kon niku? Larang nekku. Loh. Lah wong 17.000 ambek 450.000 iki lho. Yo larangan iki ta ambek tekmu. Ya apa kon niku? Loh. Ya 17.000 17 juta iku lho. Lah wong aku biyen total sapir iku iki. Oh, lek iku e. Yang duwe iku titik iku. Gair kok Kang Mul. Riko jan malah buedo akeh duwi ini sih saiki. Wong kerja. Dadi opo sih Riko iki gene? Kerja di furnitur iki lho. Oh, melitur ta. Masih aku ya tahu ta. Koyo aku biyen iku jan borongan kok talep melitur kowe. Apa sih Jam? Kon lek anjene tau furnitur iki lho apa? Melitur ngecat iku sih. Boyo, masih aku ya tahu ta. Aku dhisik ku oleh 17 soma ta Riko iki. Adekmu masih gaya gak mekakat Riko iki. Furnitur iku duduk ngecat Jam. Furnitur iku koyo nggawe lawang, nggawe cendela, terus nggawe lemari, meja kursi ngono-ngono iku lho. Kitchen set barang. Lah iya Kang Mul. Aku ya ngono ta, langsung tak cet lek mari borongan tok ta aku. Riko i belos Riko. Ngono iku tak aku lemari, kursi, meja. Tak plitur-plitur ngono iku. Opo lek mongon kae tur ngono iku jere Riko. Iya kakan macem jaman saiki. Aduh, wis Jam. Lek gak harus gak usah kemeruh. Loh, ya opo sih Riko iku? Masih aku ya tau soge mek gak kemenyek kaya Riko ngono. Aduh, wis Riko iki. udan-udan kaya ngene iki lho. Ora terang-terang. Rokok opo iku? Rokok Geo. Aku prei asine rokokan iku. Nyacak sih. Jere prei. Ya nyacak ta Kang Mul. Aku seneng rokok ngene-ngene iki gak keradu aku asine. Lah terus kon rokokan apa Jam biasane? Ya cerutu ta Kang Mul. Lah lek Geo ngene iki piro regane? Sampai piro? Selawe. Olah aku sing 35-an iku ta. Ndi cerutu 35. Ya kadang sing cerutu, kadang sing 35-an 54 barang iku ta. Roro iku. Marlboro. Sayu. Enggak keradu aku seneng ngene iki tak leku le. Atumbuh. Ewo omongan musuh mrutu iku. Kemprus tok. Lah koyo sodo ngene ya dituku rek. Sak menite sak lepan ngene. Lah ngapi ngene rek, sik dikon ngethok ene mesti. Ono pucuke ngene lho, ono variasine lho. Kayak congore gajah. Kau ngatesane kari buka ngene tok wis mari sunat. Kok sik kate dikethok barang. Oh, bapak istilah sunat. Wong nek kono lho akeh tunggale luar negeri kono.
Sopo kok lenjek temen iku rek? Lho Cak Mun, lapo sampean ngerong-ngerong ndek kono iku? Lho, kok kenal nang aku? Namanya sinten? Loh, ya apa sih sampean iki Cak Mun nang adikne dhewe lali? Loh, adik. Lah aku duwe adik bening lenjek ngene wis gak kesuwen, Dik. Sampean iki temenan gak kenal apa guyon Cak Mun? Lho, sik ta, Dik. Lah jenengan iki sinten? Loh, mosok lali sampean Cak Mun? Kok kula mboten pati ketinggal? Aku iki Ajeng. Loh, Ajeng. Lah mosok Ajeng biyen iku raine malah bunder kaya ngene ambek lenjek kaya ngene. Lah mosok Cak Mun, tak tinggal saulan ae sampean lali nang aku. Lah kate gak lali apa, Dik? Loen bodimu koyo gitar Spanyol, bokongmu koyo walu. Lah mlakumu teko dhuwur mang koyo macan luwe. Oh, lek sampean iki Cak Mun, iso ae. Lah sampean iki mang lho lapo nek kono? Aku lek kene iki mang ta. Iya, lapo ndusel kayak tengu ngono. Masa sik pancet golek jangkrik ae riko. Oh, jangkrik. Lah aku kono ku mang pipis, Dik. Cir-cir. Lek ngono jan bedane ambek kucing. Lah sampean mang kok mlaku, Dik? Iya Cak Mun, diturun ndek kono iki manang taksine. Gak iso rene. Taksi. Iya. Sepeda apa iku, Dik? Taksi Cak Mun. Lah iya, Dik. Taksi ku sepeda apa? Pengeluaran teko ndi? Teko India ta? Teko Cina ta? Mosok iku happy. Astagfirullahaladzim, kok ndoe si temen sampean iki Cak Mun. Taksi ku mobil Cak Mun. Motor iki lho. Walah, roda 4 iku tadi karo aku. Iya Cak Mun. Lah iku emang kate nandi? Aku te priksa, Dik, nang bidan. Lah opo kok periksa barang? Iki lho kok ora beres. Ada sik enomu. Mosok wis gak iso ngadeg Cak Mun? Ano, bukan, Dik. Tapi iki litis. Tak pisakne, Dik. Aku bahaya lek iku Cak Mun. Nang priksakno wis, lek kok selantek iku. Iya, Dik, makane iki aku ate bidan. Nular iku Cak Mun. Wis aku Yo. tak mulai yo. Jeng,